Pati. Pak Lurah. Kene le wong bagus le. Alah. Ya. Wis to, selak wengi lak bubar. Gak yo muleh. Monggo iki mau. Pripun? Imbang ana katresnanku tak rungokke kok Kecamatan Bayat to wis lunduk iki mau. Bawane imbang ana yo ora apa-apa kok langgame beda, Mas. Nggih, boten tetes menapa, nggih. Dewange lek mung bagus kene. Masalah ya. MC ngundang ra iso bawa nak ya grembedut iki. Ya isane mung perintah. Lah iya biasane mbayar yo kon bawa. Monggo. Apa tak golekke wakil nggih, Dok? Kowe ngerti ra kene iki gudange kabudayan ya gudange kesenian. Biasane bapak mriki sinten, Pak? Lah kok aku malah genteni MC-ne. Nggih, monggo imbangan nggih saged boten napa-napa nggih, monggo. Hah? Nggih, pamit aku nggih saged, monggo. Ayo, Mas, di bayat apa ngendi, Mas? Saben dino mong ngalamun. Lah, ndek kok ngene kok ya endo ya, Mas. Biasa MC kondangi sak-sak ya ngene iki. Betake ora ana keterangan lek mau apa dadi ngomong alasan wae. Angen-angen marang ya sing ajari Wan Swarsena wis wengi mumput. Wengi mumput. Ayo. Arep ure penduk dita ndak gur cerigis ya lambene bayarane oke dhewe kok ngaling wae lo ya gunane lanangan nggo apa edoan mono ra ngerti gunane lanangan nggo apa ayo sing abang ngendi kok peta ganti iki lo ya hati kurang bisa lali dong katas wae pait-pait gawe lego. Monggo langgame pun nduk kita. Sing penting pun sah, matur Pak nggih. Lah ya ora ketang dijujuk. Ndang rampung acara ya kemang lho. Keterangane ora jelas kemang kok ndang rampung. Monggo dawuhipun. Nggih, monggo langsung kemawon langgeng. Thank you.
dadah.